saya wengi saya regeng. Nggih. Anggone Wahyuningrat asung panglipur dumateng warga sedaya wonten tlatah Prambon ya, Nak. Leres. Ayo, iki urung ana pamundutan tetembangan. Urung ana. Mungkin nanti ada request dari Pak Haji. Nggih, monggo. Request apa, Pak? Dangdut, oke. Hadro, oke. Hadro. Oh, gak ya. Ada request Pak Haji? Oh, Ada request? Oh, mboten nggih. Manut mawon. Ya, manut wis merdeka ora ana pamundutan. Ya. Iki nanjake lagune apa? Engko sik nok ngenteni. Ya. Katresnan sejati. Ya. Yo, katresnan sejati. Piye neh? Apa sih? Gandoli, iya, cedek guyangan ini lah penak, waru jaeng ini lah, waru jaeng. Saman kok apal ta, Mas? Kok apal? Sobo karo langganan. Sing jaipong iku kulino. Ya, engko gandoli dipinangkani ya, sabar sik kanggo kancaku. Iya. Yuk. Wahyuningrat Diah Jordan Via Pak Jep Ambung Suko. Napa, Pak? Ora ndo teles, berarti tas bendana.
katresnan sejati. Iya. Muga-muga TNI selalu di hati. Betul. Dan masyarakat selalu cinta. tresno karo TNI. TNI. Matur nembah nuwun ya nak. Iki mau sing ngersake rondo teles mau pundi nggih pun kondur. Oh, mpun garing Pak rondone. Anu rondo telese tasik kemamel Pak. Nggih, tasik dereng dipepe Pak. Niki digantos napa Pak? Kang Doli Mas. Kang Doli dhewe sik. Kang Doli dhewe sik aja sik. Sik iki Pak Lurah sik soalé heeh. Nggih. Digantos napa Pak rondo telese? Ninggal katresnan. Oke. Damel versi jaranan. Oke. Pokok nganjuk Samboyo. Seram broyo Putra Mas. Iya Samboyo. Ti mripate karo ngene lan dadi melilik ngene, melet gitu. Heeh. Terus karo rada pipis-pipis titik ngono. Nyapa? Yo tamtama siyaga makita kita baris turangga.